Mati lampu. Oh, tuh basket berapa mati? Dikas tuh basket mudi. Anu, ya ini tak tinggali XL karo XXL. XL sing dik niku. XL kalau L. L ya nang omah ana ya urung tak wena wong dhek kan XL. Karo ana mek iki tok. Karo coklat itu mbok. Berene, iku mbok ngono mondok. Iki kata apa? Ya iku nggo dodol. Kata apa kok takok. Kalur, bakal kandangan iki. Nyawet lor ape bodo dak. Ya nangkane. Awet lur, bodoh sampe dipersani malah timanku laut jarine. Apa le sempak le? Barang ah. Jaluk persani sempak le. Tak tukokno le nak sempak kae le. Penting iso dinggo lur. Endi? Aku nek mbok WA ora ana mlebu kok. Nek tanggane ora ono ya. Wong suket tak bisa dile, Mak. Bakul sapo. Gawane rungkah kula le mi. Ha iya wong dhek kok metu rupa tak gawakno wis iki lho kok. Wah iku mang kesenang klambe sik nyicil kan. Ayo sudah sih ambek barang kandangan. Lho Jason. Wong itu kok deklas lho kok. Ah. Nek, Dik. Dadah sik dadah nek bar iku thumbnail, dadah. Lah nek mbok gambar geno. YouTube no. THR lur. Wis ditukok deklas. Aku diwehi THR ki lho ambek Mbak Ribut. Betul, Ya Kak. lur. Anu dibawa baju wae. Nang kae gak sing apik ah. Wongene kegedean nih. Kok kegedean dibalekno XL, kok. Lho ora sing XL ae kowe. Dia kalau XL. Lah iya sak sing Wes entuk sing L. XL kok Mbah Kalau Ribut. L kandhane water nak nganu Nek water. iki padha bojoku. Kalau niku L mboten Padha XL. bojoku ndek niku Dik. Mana mana? Jadi mana? Nah. Kamu ya. Ini kan macam nang belokan lho. Monggo lur dilarisi promosi baju iki 1003. 1003. 1003. Tuh saya telu ndak kowe tak tukokno jinak. 1003. Capek dia. Mau pulau ke Hirang. Ireng iku karo kembangan batik. Nah, Bu, sambung, Bu. Entah no. Kadang yo anak sing seneng ireng lah. Aku itu kurang Ini Bu, apa ini Bu? tak kira lagi. Ini Bu, ambung ibu atau ambung ibu? Ambung iki atau ambung ibu? Ya. Depi yo duwe lah ireng. Wah, enak lur. Enak ya le. Segar. Kok bilang kok sing gedhe ngono le. Lho, jare nek sing cilik ra enak, senengane sing gede-gede. Karo batik. Aku iku kok lho ra. Aku bisa kono ana. Wah, iki aku. Wong ora tukang nyandang kan dikoni gombal aku. Sapa aku Kowe takok ibu jiwa. Anak andur bae. kono anak-anak aku kon anu kargo ning. ngono nek dalane ra bersyukur Kalau saiki kene nuku lho. Di dulu ah. Meno silpak film. Tak tinggi sik aku dek ini nang luwes kare tengah Alah wis ke rumah aku nek gak lus Iya, ngapik lho. ini bengi. Setengah 11 iku cek buka. Nah, aku baju biasa rumah aku nek cara menang jenenge luwes blok. Ki ono mereke. Alah, Merek. wah rumah aku ku yo. Piye yo? Ya tinggi kok iku bagi ku ngono kabeh wong telun-telan iki. Masa aku lho. Endi ya mi? Luwes. Masa lho nek ukut iku. Ya sini meneh ra tonton. 11 bengi. Siti endi? Kowe ora. Mati lampu. Oh, tuh basket berapa mati? Dikas tuh basket mudi. Wis ditukokno nah. Anu, ya ini tak tinggali XL karo XXL. XL sing dik niku. XL kalau L. LD. L ya nang omah ana ya urung tak wena wong dhek kan XL karo Ana mek iki tok. karo coklat itu mbok. Berene, iku mbok ngono mondok. Iki kata apa? Ya iku nggo dodol. Kata apa kok takok kok. Kalau niku L ya. Waduh XL lah gede nah ya. Lor ora bayar kok lor.
Ya, kan Entuk lur nyentok bloko. iki ngono ning opo iki? Bundi L ya. M iki. Nganten L lah. Ono nang omah. Mengke paring ki dikas ganti paring Ini liang. nak ambek nang masjid. 80. Duit kabeh mbok campuri kreweng nganggo sak duit kabeh nganu. DP baru 1 pundi lho kae. Dhewe, mereke dhewe ora iku. Ono rego dak ono anu. Dodol lek katok api-apian. Nor. Iki Pengen nyari bodol lur, wong wedok sing niki. Apik sing 100 munjul le, ora doyan nak kowe. iki kuat juga. Nganten iki kalih live TikTok dak masuk tuh. Alah kesuwen. Bakul bajunya dibeliin. Oh, dek iki rasane kok. Ya coklatnya susu payu nek potek lainnya. Ayo coklat susu. Tinggal ya nek bocah iki lho, Mbak. Tapi iki kita dek ninggal perutnya dek tambah. Dan iki ninggal perutnya. Dia wong titik. Burung kulane no anak. Wes iki kok tak pandene. Wong ku anake anu wis balik. Ya dhisik anakku malah. Lah ndekne setorane. Baleni. Lho iku dak cilik aku kowe, Mbak. Lah ibun kita seksi ya. Alah. Iya lah bojone ra nang omah pamane kok lek anak mau ndak dhisik kok. Mas Liki no, jawabane Mas Liki no, disodakono Mas nih. Untuk ganjaran. Lo masuk, Mas mater Mas. Ya iku kon sodako. Lah Lah dia dia sodakoku iku ndak yo wis mau ora di duit sing kena musik. Sodako penglihatannya seorang laki-laki. Materno, malah materno Mas. Ganjarane ku malah tiko-tiko. Oh, materno Mas. Didelok Mas Likin lho. Didelok Mas Likin Dulu iki. kok ndringene anarene anak Betul capsu setir. lho. Ora ora nang temu Setir misal iki pol. iki. Ate kemringet. Aku gane kepethok bari puter lah yo ora kepencet bego pampo. Ini rata petok nak. Ngono ku ana sing jenjang bajune Zalpa. Ngono sidane kepencet Bu aku. Mare aku delalah rata petok dadine ya ora kepencet. Wong wedok yang niki ame bodho, anggon bakul sandangan disegati. Ku lho. Ngene iki dituku tenan apa do begali lah. Tapi modelnya pas buat tukang ndekne apa? Lek sing mbok tuku nang sak apa? Dobel kok. Kok ana model liya lho iki. kecekaan anak ini. Congklang iku. Congklang. Masa congklang? Kecilian ah, wong anak wis peran gedene semene kok kon cilik ngono. Tak jajal ngene, Bu. Dekne dijajal junduk nang ngene. Lanjut dia nang nduru dolan. Nah, ini dia mandor. Kayak ini nih ya, nungguinku. Jangan dong, jangan dong. Jajal. Kayak ini nih ya, nungguinku. Mas, mana? Nah, ngono muncul ngono kulino. Orang ditukune baju Congklang malah deh. Udah modalnya nak ngono atrane. Jalan dia nang mono, capa dak lho kene Ini mau congklang. kudune tekan ngisor. Iya, nang modele nak niku ngono. Oh, gak ada pliskit-pliskit ngono ya. Ono. Ya ini pelek ya. Malah mire beraksi, Mak. Ayo, Mak, acting, Mak. 1 2 3 nggo tongkat. Tapi ana sae kalau gak ada Bayarane lagi sedikit kok kon acting ae. Lah, nek kepengin bayaran akeh, yo acting terus lah. Kita jujur apa le caca. Yo. Tinggal iki. Ono payu tunggal iki. Kepengin tok bayaran akeh wis nggih video sing akeh lah, Mak. Acting terus, Mak. Nggih, Ade. Gak enak ya apa terus? Betul lek kenceng banget. Cilang blok ae. Lemes kan. Lambe. Lemes gak mangan kok nek sampe. Lah ya. Ngeleh, Mbak. Poso iki ora bisa ngeleh. Poso iki rasane Poso iki ra ngeleh, ora ngorong. Apane adem. Ya, sayur aku tadi. Ora tau. Mah, ayo ra nelik kok. Iki lho, Lur, sapa sing doyan maaf jangan taruh, Lur. Enak iki, Lur. Walah, ledung-ledung iki lho, Lur. Iki lho, Lur. Dikira sipang. Woi, apik-apik, Lur. Iki nggo diceplus enak, Lur, iki, Lur. Panganane wong Sumatera mare awet urip. Awet apa? Mare awet urip. Awet urip.
pakmu nak mangan rasa lawan rek anggere dipakan iki ngene walah enake ra pakan ngono. Apa jenenge, Mak? Lumai. Lumai. Buah lumai. Taruk lumai. Pakanane wong Sumatera Selatan. Ada apa? Sumatera Selatan. Wes guys, kesel guys, aku mbok gambar terus lah guys, ora mbok bayar-bayar. Merat-merat ah. Bener sakake akeh guys. Merat-merat sithik. Ah, ngono acting. Jurusan. Permisa, assalamualaikum, muga-muga paring sekeluaran bener. selalu ya. Sehat selalu lur. Cuma ya lancar sekine sehat awake, panjang umure barokah.